Loh, ini saka kepeduliane saka Andika Multimedia, Nduk Ika. Kanggo Pak Utis, iki wis transfer 300.000, engko ene kekurangane tak jangkepane. Sembah nuwun Mas Andika Multimedia. DG Channel ya kudu dirampok 100 iki. Yo. Nggih, kok. Wah, niku nek mboten kerampokan mboten nate sedekah kok. Nek yo bar mayang kok ya. Bar mayang masalah. Iya. Kulo ki ora nyawer aku ya bangeten. Loh, ampun lho, ampun ngeten niku lho, Pak. Kulo niku mung guyon lho. Niki saged diselesaikan dengan cara baik-baik lho, Pak. Iya. Dados kulo niku mau mung guyon. Jenengan ampun salah tampa. Jenengan salah tampa. Kulo nggih sedih ngeten. Oh, kene. Tak kudu. Sik, anu sik, bawa sik. Bawa anu sesi deman iki oke sing nyuwun. Nah, aku ndek iki mau pelego tok, Mas. Ya iki genti nang omahku ya tak pelego tok. Lah, iki lagek iki lho, wah, di alam putut di DG Channel iki lho. Wah, lho. Nang nggon syuting. Lho, iki urunane di DG Channel iki 100.000 nggih, kanggo Pak Utis. Ya. Pokoke enek sing ganggu streamer utawa streaming salah sawi jinawai dhewe kudu cancut kabeh. Heeh, kuwi jenenge rukun agame santosa. Nggih, anu apa? Apa jenenge kerukunan antar streaming ya kudu dijaga. Oh iya. Ora sa tekdon-tekdonan ngopo to? Heeh. Kuwi sandang pangan bareng-bareng. Heeh. Sing di sing eneng ayo bareng-bareng streaming ngono wae. Lah iya. Sing di video jenguk ngono wae. Heeh, beres. Masa angel-angel. Masa angel-angel padha sragene jenguk sinden boyo lali ya. Sopo? Sopo? Aku kan kakon kowe bola-bali kowe ora tau iso. Kakon iki lewat radio apa piye? Lah kowe tau WA ora tau mlebu lho. Wong WA-ne jenengane dereng mlebet WA-ne Mbok Debuti lho. Oh, aku malah ora iso telepokke ning kono. Lah nyapa? Menamu isane. Pegah. Wah. Kenapa sampean tak ajak? Ora. Nun sewu le, Pak. Apa? Kok disawer kali, Pak DG. Oh iya. Lho, padake cah tipis. Padake umi bareng Asto mayang kok ya. Mas ora ora, Pak. Mboten, Pak. Wis ngono mboten. Wis ojo. Tore sing ngedrem mboten mentolo. Itu dudu duitku. Tek muni ora tegangi ngopo? Tak kandhane. Kuwi dudu duitku. Duite sinten? Aku mau bar sawer Pak Sukiman tak kae kowe. Ah, iya. Iki kena ora kerampokan ora mungkin sedako. Lane aku iki sampe tak gawana drei barang iki mung ora metu bangeten ngono. Lho tak kepus tak wake to, makane aku mesake wong kahanan koyo ngene kan kowe ora mungkin payu. Wong cahyamu pucet buwet kok ngono to. Lah menghina iki. Wis iki mesti iki jenenge harga diri dan martabat sinden direndahkan dalam seperti ini. Heeh. Ya to. Sinden ki ora payu, nyinden ya ta. Aku malah kok Pak tukang kuli bangunan. Te kaya ora payu nyinden. Ha ya wis tak sabar semono. Heeh. Ya aku jane ora mentolo. Mboten-mboten, Pak. Ora mentolo untung. Nggih. Yo Mas, bawa sesi cuman Mas. Ya gantian. Sesi cuman. Diaturke kanggo sapa iki? Wis rodok rene lho, alah. Ah wis wegah aku. Gen rodok. Wis jenengan lho, Pak. Pak kanggo. Ngopo? Tamu sing rodok bagus enom lah. Lah piye to? Tua. Lah kuwi arep dadi Mbah. Bajikur ya aku dira tuwek. Kuwi arep dadi Mbah Kakung pisan. Ora tua wong Mbah Kakung lho, Pak. Lah bagus. Napa? Bagus. Bagus. Nah, iso. Iya. Kuwi dikek sakat kudu muni bagus. Kudu muni bagus. Jane ora bagus blas. Bagus. Bagus. Ditingane sik, Ya. Wiwitane ya. Ayo, cengkok sing apik Mas, tak tirune Mas. Cengkoke mesti apik iki.
Yo, kesih. Aku tau nonton yang koran deh ini. Koran? Orang aku guyu sumpah ki mau guyu sumpenan aku. Ngopo? Tata mau njogete diajari kena aku sok kepingkel-pingkel. Kuwi pake mboke kok tegel menawang. Bene bocah ki lagi bebas kok sing penting iso. Engko bar iki joget meneh. Ning apik-apik tenan. Engko sesidiman joget karo Pakde. Pokoke kudu karo. Slone kan alon iso. Wis to sing anu Kang. Kok Pak engko pas anu pas lali janjine ya Dek ya. Kak andene bocah iki meneng-meneng nyelekit ki mbok ki kok sesuk-suk meneng-meneng piye aku ora ngerti. Ya pleng mboke. Ya. Nggih. Wiwitane andere sang pake kirim ke moderator DG Channel tak kirim ke konco-konco moderator DG Channel lalu sopo wae tak karo MD ngendi wae lah MD ku soalnya moderator ku ya moderator ngendi-ngendi iya bebas pokoknya ki soko Mas Tarno salam kagu sobat gurem guyuk rukun adem ayem nyuwun lali janjine sing arep nanggap so tanggal selikur nggih Mas Tarno sampun dipun lunasi nggih priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha Gede Bantoro terus kayung yun Selendang kuning kang saking wukir iya cengkokku jos aku ngerti nek cengkok iki jane elok nek aku ngerti lah terus gak tau payu lho lah kene kowe ngerti nek aku ora payu mbok ora payu ya ngerti ora tau dijak kok lah ngejak ora payu kok ngejak kowe ngejak streaming kowe apa ya mesti nek takon ngotong-ngotong kabel gelem ya gelem to wong ya bagus ya dalange ora nek sing payu saat ini ngene ya seneng omah wae wayahe wis rongos wis tenan iki wis kowe sambenmu apa tenan payu ngene iki namane sambenmu apa ora payu sambene to bakul pentol kamu kates kok mung cilek kates lho iya nah lah kok iso lu nyapu ra iso mung nandur ra iso lho iki oh kowe nandur kates to pake nandur aku sing adol oh kowe sing adol mbok iderke iya kowe ya paten bakul bakul anu bodimu pas dan suka numpak apa nih dari? Itu deh tau. Nah, ini jani bilang, ini rongkilan apa yang tetap dengan jani? Ya enak lah. Tik, jebulnya gue cendek mentah, Kak? Iya tau, Pak. Ngeneki loh, mesti heran ngeneki. Orang gue karo dantan, karo aslinya kok beda tau? Beda nih, Pak Iwan. Aslinya so beruwet. Aslinya beruwet, nek dandan. Ya beruwet. Ini bodoh jenengnya. Iya. Terus dia cakapannya lali tau malah, bucak omongnya. Tutu orang suara. Suara kurang pramana ning wasis ngungrung saking masuk kocong ngene wae menika nyuwun lagu Sindang Biru sawere 50.000 matur sembah nuwun ugi menika saking Magelang nyuwun Aja Sujana garap Jaipong matur suwun nggih terus saka kiwa akeh banget Selamat Rianto Sidoarjo hadir Pak Kangko nggih mbah nuwun nggih lajeng Mas Hangung Romarang Bandara Tiasu Lestio terus piye cakmane pijer pijer ngencangake alis terus tresno sesidaman we
masuk kak? Wis kula duet karo aku. Duet. Oke. Ya, masuk. Luwek becepaten ono nembang bisa kanu. Lewat kincange ngalismu kuwasa hambendung rasane ngatiku nadyan bos dungsur yoswaku aku isih mampu ladeni sliramu. Ya yo nadyan botang guna katunggo nangring po siwarak kumbang urung nangkoran matan mampro saka Mas Ikin, salam kagem Sobat Gurem Pasukan Biru DRI. Parang nyuwun lagon dadi ati Mas Ikin transfer 200.000. Terima kasih. Yo, lanjut. Aku ya. Urip ana kutha gedhe. Kowe tak tokake. Omah saisi kowe apa-apa wae nadyan sesidaman masih katurutan. Kincangeng ngalisku kuwasa hambendung rasane ngatiku nadyan wus lingsir yoswaku aku isih mampu ngladeni solahmu. Isine
apa apa wae nadyan sesi teman mesti keturutan. Terima kasih Mas DG Channel. Sukses dayanipun nggih. Oke. Mas Agus